Sekalipun sakit sangkar penara abdi sang sang popo tepuk sebuah tani papan pagelaran aku akhirik tidak ikor kadang putro kang rasu musono kang prajuritan jenondro katio daruyen cemlorot katio dan Iyo selo pendidik selo kang arang waktu kang pakebuk kang gede cemlorot kadyon taru yen jinon dro kadyo gajah kang kilangan gede Bulu ku merintik mawar ku
ayo nyaja aku mabaraku ne tak anggo sumpe yen ora angeni hanya berbagi. Lapahipun barisane para prajurit sampun negono katon kaliyak-kaliyak katon cemelalat yen cinandra kadya gajah kadinanan gandeng akhire para kadang putra angiling dene para kadang bangsa mulai babat pagelaran agung lotala hoy Satrio Putro Magdalena Putri ingkang kathah kirumatan. Ika wonten ing pandelengan sedaya kathah kirumatan nggih mriki pancaran dranipun para kadang putra kang rasuk pusana kang prajuritan rikala semanten ingkang gambaraken para prajurit saya menegoro saking Kawidipaten Ponorogo ingkang tumut anggiringing dening Prabu Kelana Sewandara badhe nglamar kusumaning Dyah Ayu kang jejuluk Dewi Sangga Langit. Pripun kredane para kadang putra satriyane wonten papan pagelaran jawi satriyipun kula nyuwun teka pangestu dening Gusti para kadang kang sampun lipur wonten ing papan pagelaran agung mugi para kadang putra kang panlipur manggih rahayu kalih saking sami kala ewasana para tamtama nyu satriya putra manggel maksana mangkita-kita ing baris awas piyak piyak siap siaga wayah itu tempuh wayah mungkir nyung satrio putro magolo toko hehehe Oh,
Jago wayahe tutup bungu wayahe lea eh oh eh eh roha jos jago aku aku eh eh roi jos eh eh oh roi jos hey la bala. Yep.
Tak pilani nganti tekan pati tresno kumong kanggo sira kusuma ayu sing marakati awan bengi ora bisa lali atan saeling esopo angati kapan aku ngerti bisa nyanding seliramu apa teteti wong sutra tresno tulus ora dipercaya wong tuwa ngumbar sujana sakira aku wong dujana apan senadala sing tak liwati kalor kidul mong dengko paribasan aturuk lesetan urip ku tansah cedhak pacoban mong ayu wong ayu tak anteni lilane wong tuamu sabar ya tresnaku critane memet ning nembe buri bakal dadi duweku ada gusti senta puji apa ringono
Satrio Batra Manggolo Erjo Audio Promosi Doma Tersebar Hun. Saking sanggar pinaronan risang-sang bapak ketemu coba tani papan pagelaran jabi kang ngedeg kusing dupo kang kemelun kang gandanyo mangambar-ngambar risang-sang bapak kang ngundang pepasan prigen tayangan tetean ilu-ilu pangas pati gendru hanamung agawi regenging suasono bagi risang-sang bapak kang meminta kanugrahani gusti kang gawi papa singgotret moki kalis anginipun perkadang boter kang manglipur manggi rahayu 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 kali sakit sapi kol nyung satrio putro manggol yang tak jalo tak kamu ya kamera kekei suasomu kawin regem ke papan pagelaran agung
Thank you.